Tenanan. Ini nomornya siapa gini nelpon? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus iki nomornya Mas Wahyu. Iya mbak, bener Wahyu Bambang Panuroto. Mas, masa lali ambek aku ki aku. Lah kowe sapa? Tania. Oh Tania. Loh, mantanmu pas SD mbiyen, mosok kowe lali alah. Wis ndak aku nang sekolah kae lho. Oh alah, iya sing bar tak tembak terus dirimu meriang 3 dino ki ya. Piye. Wis bahagia kan, Mbak? Sing saiki Bro? Wah, iki tanpa dirimu iki ora iso bahagia, Dik. Gak mungkin aku bahagia nak tanpa diriku. Iya ta. Masuk gak kelingan di saat gini jalan-jalan yang tengah Tegalan. Iya ya ta, sampai diseneni sing duwe Tegal ya. Terus nolong jagung. Nyolong jagung 5 malah tibake tuwa kabeh ya ta ya. Iya Mas, masuk gue gak kelingan toh. Kelingan aku. Terus dari kono apa ya dhewe ya? Kita kan mandi di kali bersama. Sirat-siratan. Oh iya, sirat-siratan banyu karo balang-balangan watu ngasih benjol kabeh kae ya. Ta ya. Ayo kita mengenang. Iya ta, engko nek ana wektu. Tak tunggu ya. Tenang ta, engko nek aku liburan tak hubungi kowe. Dadah Mas Wahyu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah.